lho sorone wong desa ya gawe dalane ya ming kerjasama. Sorone wong desa ki gawe dalan kerjasama. Tak ketaran dhisik Pak Wan. Oke, siap. Ketok Mas. Besok tinggal di Yuka dulu. Lah iya. Dingene anak sing keri barang besok. Wes, kono ya ta. Gue jangan dibuang ya. Apa? Apa? Tanya apa? Karya. Anu ngumpul duit. 100.000. Di Agustusan. Daripada jalan santai ya. Kami sekarang santai loh. Wah, kataku. Ripote ya nah. Wah, kawan ora apa-apa, boleh jane kok atu kan. Antuk-antuk ngeler ro. Kadek mang. Lupa dipasang gini. Penting lebune orang randang. Nek tiga karo anak sing dimantap. Tiga orang tuh. Dimantap-mantap teh nak. Ya, bapak lagi apik ini, gat. Iya, serasa nek kok kudu minggat. Kalau tadi cabang minggat, mantap. Ya, Lho wis golek tiket ngono lho arepan. Bisa lagi dibalas golek tiket. iya. Itu toh, nek rebo. Jangkung nang. Ora. Anu. Ora medangku kan anu. Lho masa rebo lho wong senane kon dibalne telo. Mbah Jimun. Ya urung dibalekne lho nek cek anu no. Keinane. Kalau 4 garing Rebo iki rebo rakeh. Lek kon gare didol kok. Kejare ya oleh secedek anu. Rebo kuwi aku ngono kejare ya. Yo lek no, ngono Pak. Dadi ingin kete kok lek tinah jare rong golek tiket tok embuh. Mbah, karo panggil. Kabeh melok. Tinah Doni Pak Mino. Lah Mbah diem. Nang omah Wis oh. karo Tokok. Paling yo Mbah. Anak dirun lanange. Manut anu Mbah kene iki. Eka sapa? Pendok Doni itu. Gawa ora digo ilang nang kene. Aku kurus kok. Rane Pak Giman karo Mbah Diem. Para persai men. Kok sing-sing kok. Sumpete sepet. Sing ngene lho. Ini sing sana gone. Sing kuwi tak medhoke. Sing anu nek sing iki wong lara teng. Rana wae sing gedhe kok mbuh iki. Dipasangnya apa? Dah neng. Iki. Lek nih. Pasang teko angkongnya. Ben kurungan kae. Aja wit. Wis jumune kulon kae ya. Iya. Mun kono. Yo, kene. Angkong ning. Kayak direk anu lho, ngomongi lho. Iya ya, wis seru aku. Nyapa? Njupuk kae lek ora. Kayak enak, Mino. Kayak kebuk ora ben kiper kono iku. Hah? Ben kiper kono. Kiper ngomong. Apa kidul sumur kono? Kepoin yo kan kadang Mbah Jamal. Oh, cakep tau. Nggih. Nggih, entek kok.
Iya kasih ternyata kalau kresek aja, bukan gak ayo. Ikan goreng wong. Rabuk kowe. Jang tok, jang goreng. Karep mulih dikirim-kirim. Balik aku kirim we. Balik aku kirim we. Jelek ngirim. Ternyata nakor ini. Bola aku gak diam. Joni jarak ngirim. Apik lho Mas. Alah kangen tok. Oh, iya. Yo, akhirnya Iya. Ngantok tenan. oh iya. Sogok bae. Nah, nyekel pacul ae aku tuh. Bae sogokan. Iya. Kayak digojlokke kene golekne panganan wingi. Iya. Kewedian kene. Iya. Ya. Oda penyane kene yang enggak mino nyogok. Ndang ngerti kowe kae oleh paketan bang kok. Gojlok kene ya anu. Endi to? Kene ya. Mbok nek kan pok ori kae. Ayo nanti pangan kene bareng-bareng. Biar goreng gedang tak nyokok. Ayo apa? Watu ya apa? Aduh. Siapa sih mangan es? Gimana? Ora esok dipangan nih. Coba. Kan warung bujang kene. Piye ora pangan. Sini pangan ngene padha manuk kabeh. Enak es ya, enak sing enak. Entek sing enak saiki. Nek rokok bareng. Ya mesti ngono. Kayak pangan jajane ya. Buka sik. Buka Pak. Ora kena. Oh, yang penting sembrat nanti. Kapure. Marane kat marai ya marai bener. Iya. Juga sembrat nanti. Alah, Astagfirullah. sono ning mau kesuwen. Sarapan. Ya aturan aku. Pokoke dudono sitok ae oke. Dudono sitok rokok. Oh, kumpul. Mangan neh. Kanggo minggu. Ya. Sogokane es. Dijatan neh. Es drop. Kumpul. Sepatang kilo ngono pentak. Sogokane digereng ae. Es kuwi to? Belum aku es kuwi. Es drop, kamen. Wong es drop 4 kilo. Iki es tenan iki. Es. Dundun nek rokok. Kok rokoke rong sono ndun kok. Kilo wong tan kowe. Ya kedan. Runor. Es. Reno. Buake. Mir. Wah. Kilo. Alah mbok lawang 20 neh sik bagian. Arek yo sing gede. Kuna yuk. Bilang sesak TV. Bisa ngono. Aduh. Bagianmu loro, Pur. Nggih, Mbak. Bagine. Jembar ngangkong. Itu pasangan iki sitok wis. Pasang dorong ya lho. Ini pas waktunya ngomong. Iki urung di anjoni. Nang omah. Ora ngene iki lek kok ngono. Gelem gimana? Gimana gelem? Lain juga kok ngono ya. Kayak ngene iki. Tapi lek tutupan ngene iki ya aman.
Pas sama kising Aman kan terus diketi. Iya. Lah, apa bayang nang barang kok ayu kan. Anda kalau Nah, ini Bang. Iki lho. ada umir tidak kon jumo. Bar iki kae. Rotok war kok kayak. War ki kelingan umir aku. Ya minggawane tok malah ra kon juga ki piye? Ini anu. Ini paling ini. Mau apa soalnya? Jumo loro, Wan. Tulis juga no. Weh, Es. esnya aku ora mangan jumo loro. Oh iya. Yo, ayo. Wah, saya udah bentek sih. Lorong tak ora wani juga lho. Mas aku ubeng nang munyer mumet malah. Munyer. Dadi banyu lho mau. Pasti. Es wae. Kayak apa wedok mau ngono. Yo, nang dia. Rawani lho arep. Lah aku rong coba. Dewa kek plastik lho. Iki ada kali. Gas siran kayak kelakno. Siran jumono, Meng. Kon sugel no. Siji loro telu papat. Lah yo ngono. Limo aku. Yo loro. Bener ora? Lah kok kabeh aku Ora kurang. keluargamu wong pira? Lima kowe loro, Meng. Ya ora. Ora rek. Lah kak Mbah Siran karo Tunir. Ae. Kae telu kae. Munar. Mosok ngono ane barang tiga wong. Wong arep omong arek ngono arek. Wong eneng ae. Iya ngono. Piro kuwi? Ming telu. Le kopi ne. Oh, apa ini? Apa ini kok? Lebih ceret. Asap dulu. Niki. Kayak boleh marah kan? Damino tekone seneng. Wong e buyar ae. Langsung ditukone jajan. Iso kok sekarang malah ndak lem dino. Jajan kan yang nyapoke Mas Sogok Surya. Nggih. Wong kan untul-untul ngulon lepas biar apa ya? Apa itu kayak? Betar ya. Wong metu 12 itu tak ya. Asune iki di umut yo ora catas setengah rata dia. Ngono lho. Rata di Es iki dipangan kudune. rata di kriuk-kriuk ngono lho mangane. Lah kenane ora kerasa. Iya bar kalingan. Jadi cintanya bagian es krim. Tidak dilahap akan meleleh sendiri. Roti ramangan. Es. Roti mangan. Sopo lho? Mandi jembirin raman roti. Es. Oleh ae ora medino ya. Ojo. Mangan. Apa-apa ke penting ra mendino aman. Coba segolek rawani mendino. Itu wae. Lawat kan. Soal sego mendino cekai. Mantelo ae. Boleh gape. Itu kok aneh, bukan. Kalau ngobrol ya, enggak. Enggak. Kalau gental hitung dulu. Nah, itu sangat. Cair. Lalu aku bilang, mana sakit ya? Ya, gini. Nyemutan tekan tepol. Esmu iki. Aku teko telak. Pol no. Apolan sak cuk.
sak kol. Ngoko anu. Para kene